monggo diaturke kutut manggung, Mbak. Oh, arek atur apa sih? Ora apa sak karepmu? Apa? Nah, engko kutut manggungnya nek apa? Sak karep. Langgam kangen mawon, Mbak. Oh, langgan kangen. Nggih. Kangen. Ngono kan to? Nggih. Wong kangen ngene. Ngono ya. Enggak. Dindinganipun, Mbah. Mbah, oh nek kowe njaluk dindingan aja Mbah. Lah napa, Pak? Mas, ngono. Mas, dindingan. Adik. Oh ya nek ora ya Dede. Nggih, Dik Min monggo Dik. Min iki suda. Mergo kuwi ora krungu mergo budhek, mergo min. Iya. Ora sok karepe karo wong tuwa-tuwa. Yo, diaturke. Pitong sasi. Suwene ya. Cocok ya. Rindo ye. Ya. Rindu ye.
inggih menika langgam utawi lelagon ngimpi. Oh kangen to. Oh nek kangen ki terus ngimpi. Kangen wong kangen ngene-ngene rasane. Rindu-rindu tresnaku setengah mendem.